wiwitane anderek sapeke priya bagus. Ya alhamdulillah ya Mbak. Nggih. Apa ngerti ngenjang enten sing ngersaken sinten ngertos kok. Ngesake apa, Mas? Ngesake aku. Lah nggih nanggap maksudnya ngejob lho Mbak. Oh, ngejob. Iya. Mana ngersaken sampean nong-nyong bae gelem. Loh. Sampean iki mbok ngelingi, sampean ki arep rabi. Yang nyong urung tau dolan Solo sih lah. Bareng wis gede urung tau dolan Solo. Aku ngerti wingi storymu ning Solo. Apa ku nang Ambal? Ya ae ning Sar Gede to. Ning Jogja ning Sarkem. Us. Kowe aja Kula nyuwun mumpung dinten kemerdekaan Mbak Umi Afifah dumugi Mbak Genes. Lagu semangat 45 sampai 17 Agustus monggo kangge nyengkuyung hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Indonesia berdaulat, adil dan makmur. Kargo Sari monggo. Hari Merden Banjarnegara. Pak Nawin saking Jogja. Mas 17 Agustus Mas Ardi dari Luhur monggo. Satu Mbak Umi Afifah. Ketuhanan yang Maha Esa. Dua Mbak Genes. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga Mbak Cika. Persatuan Indonesia. Empat Mbak Nova. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima Mbak Arum. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Semboyan Republik Indonesia Dita. Yo no. Bhinneka Tunggal Ika. Iya bener. Oh, iya bener. Artinya sebut semua. Berbeda-beda tetapi tetap satu. Tepuk tangan untuk Indonesia. Ya, sing 6, sing 5 lenggah malih. Mbak Umi tetap berdiri. Spesial hari kemerdekaan loh Mbak Umi. Nggih, Mas. Yang ke-81. Ya. Desa Kalibanggang itu luar biasa loh Mbak. Pripun? Setiap tahunnya itu memperingati hari kemerdekaan dari berbagai acara dan berbagai lomba-lomba.
Nggih. Berarti Nggih. niki setiap tahun ngeten niki nggih, Setiap Mas? tahun lho Mbak, niki iya. swadaya masyarakat lho Mbak. Oh, Kompak wargane. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Kalibangkang. Urunan, gawe tenongan, melu arak-arakan, melu dandan, pisan melu memeriahkan HUT, HUT, nggih. melu surak-surak ana bal-balan. Mbuh menang mbora sing penting surak. Sing penting guyub rukun. Guyub rukun nggih niku mertandakaken bilih Kalibangkang wargane niku guyub rukun. Mulane mboten mokal. Kalibangkang desane maju, Nggih. aman, tentrem, damai, pembangunannya ya luar biasa. Tepuk tangan untuk Bapak PJ Kades dan para perangkat lembaga desa ugi sing sampun berjuang lho Mbak, Nggih. nentremaken wargane. Nah nggih napa malih kula begini iki seneng banget Mbak. Pripun? Sekar Buana niku disengkuyung kalian Mbak Umi Hafifah dari Ponorogo. Tepuk tangan untuk Mbak Umi Hafifah. Ya request penayagan lho Mbak. Lha pripun, Mas? Anu sing genter karo sing ngrebab. Kula biasane sing ngempul iki, Mas. Oh ya sing ngempul barang. Nah, lah ya. Iya sing ngempul barang mau dilala sing ngempul ya takon Mbak. Pripun? Apa Ibu Ponorogo hadir lang? Ibu Ponorogo. Ibu ana lo ngibune ana loro. Lah pripun? Biasane angger sampean ora mangkat kuwi ring Mbak Arum. Nukokna pokari swet. Nukokna sosis bakar. Wong sosisnya dewek mau bisa ora dadi. Mulane tuku sosis bakar. Iki barang anak Mbak Umi Hafifah dan dua-duanya itu digemari semua lho Mbak. Nggih. Nama malih begini iki penontonnya jangan luar biasa. Luar Tepuk tangan biasa. untuk para penonton. Senajan ning gunung ning nyatane lho Mbak. Nggih. Wargane lan penontonnya niku kathah Nggih. sing leres, rawuh. Mas. Nggih niki sing streaming nggih kathah. Pun nate ngambah ngriki napa dereng Mbak Umi? Dereng nate nembe sepisan niki. Oh, kula. baru satu kali Mriki ini. berarti gunung. Gunung. Termasuke. Nek mriki kecamatannya Ayah. Oh, ayah. Lah ibu? Maksudnya iki kecamatan Ayah. Jadi kene kecamatan Buayan manjat kecamatan Ayah. Ibune ya lho kowe duweke sing ngempul. Ibu Ponorogo. Ayah itu nama kecamatan, Mbak. Oh, Juga nama desa. Ya. Nggih, wargane niku luar biasa saking kecamatan Ayah. Kades-kades nggih luar biasa, Mbak. Nggih. Bapak Kades Saridi. Pak Enjang sing Saridi. saking Telaga Sari. Mriki ngilen. Enjang tanggal 19. Oh, nggih. Iya, Mbak Umi ikut apa enggak? Masih ikut. Saya 3 hari. Wih, 3 hari ya. Ya. Nginep nang ndi? Enggak tahu. Kena orang Tapi ngerti. ya jadi sampean sing mikir. Tenang bae tak pikir nang bali nggonku bae ya. Ya. Nginep nang nggonku. Ngotek nginep nang nggonku ngotek jagal nameri Apa kuwi? endok cilik. Ya umume nek cilik ra iso dipangan. Wis endok gede. Ya. Jatek jagalna cul namani. Piye kok dicoba? Ya apa-apa ana lho, Mbak. Langsung nginepe nang Dita bae ya. Nggih. Angger nang nggonku ngombok dadi bahaya. Sampean kuat ning nyong sing ora kuat, Mbak. Umpamane imanku kuat ning imin sing ngisor sing ora kuat. Guyon lho, Mbak. Nggih. Pun Mbak, perngaturaken salam-salam kriyen, Mbak. Atur para penonton. Nggih niki lho, apa? Apa? Napa? Hah? Aku gak krungu, nggih. Nggih. Aku Iya. ning kono semangat lho Mas, penontonnya ning kono semangat sing lenggah-lenggah semangat. Alhamdulillah ibu-ibu lho, Mbak. Lah nggih ibu-ibu, bapak-bapak masih semangat. Masih. Oh, masih. Ndak kesel loh. Ah, kok nggih terus toh, Mas? Lho anu seminggu ya carane capek. Ning ku anggere dihibur tembang-tembang nggih mantun nggih capene nggih Bu nggih. Nggih. Ya nembe iki penontonnya akeh banget nang gunung Lah, ora nggih. tau nggih. Kok Kali banget nyong ping pindho nang kene lho Mbak nembe lho. ten mriki? Nggih Bapak Ibu nggih. Ping pindho ngenjang tanggap maling nggih. Nggih. Weh Pak Warsid, awas angger nanggap liyane.
Guyon. Salam-salam Mbak, wau sing nyawer jenengan tesi lenggah napa mboten? Tasih. Bapak Kades saking Telaga Sari. Tasih. Monggo Mbak dipun pundhut pirsa mbok badhe nyuwun lagu. Napa Pak, Bu? Podhaku ning sampun. Niki wonten WA. Pripun? Dari Bapak Kadus Marsid lan para panitia ngersaken sesideman, Mbak. Oh, nggih. Nggih, sesideman nggih. Sesideman. Nggih. Ya. Slendro. Slendro. Milih sesideman riyen apa milih kelinci ucul riyen? Derek pun jenengan Nyong manut pengen lah. sendi. Nyong asalana sinden kaya sampean ki nyong manut, Mbak. Tidak bisa berkutik. Aku yo manut, Mas. Apa iya? Heeh, iki Asalana kaya nyong iki manut. iki ning kene iki manut dalange to. Oh, iya, Kabeh jelas. manut dalang. Iya, kudu harus ya, Mbak. Iya. Sing jenenge wong nyambut gawe angger ditemeni lahir batin, insyaallah rezekine dadi berkah. Mbok kaya niku nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Mulane men berkas iki nembang. Kula nyuwun peluk barang mawon. Nggih. Saking Mbah Satrian Raska ugi ngersaken kelinci ucul sing sampun transfer kalian Mama Kaca Mbak Arum peluk barang lho Mbak. Nggih. Monggo dipun bawani riyen Mbak. Apal ya Mbak? Apa? Ciri khas dari Sekar Buana kalau bawa utawi anu nembang-nembang apa umpamanya suluk barang ya harus ada suling dan gambang. Nggih. Ya angger greget saut aja digambangi. Apa Mas? Greget saut sulukan lho. Oh. Rebabe ya ajang kok gambange ora rebabe iya pada bae lembok. Nek bawa rebabe oleh melu ra Mas? Aja lah. Aja. Gambang bae karo suling. Oh iya. Penggambangnya kan penggemar sinden. Kan demen sinden ora kelakon dadi ngarana wong bapak digambangi. Iya. Anjay. Banjarnegara dari Merden Purwanegara Ngirawu lho Mbak. Mbok pilih Pak Kades Purwanegara, Merden lan ugi Mas Putra Wisanggeni. Nggih, mau saking Banjarnegara tebih ngujal lho Mbak. Nek Banjarnegara mriki berarti pirang jam Mas? Antarane ya 3 jam. Oh. Anggere patas. Jauh ya berarti yang 4 jam nggih paling boten nggih. 3 jam setengah jauh. Tapi kan ada kata-kata jauh di mata, dekat di hati. Oh iya. Ya. Kayak rombonganku karo Mbak Umi, walaupun Mbak Umi jauh tapi ada kata-kata loh Mbak, seperti itu. Ngono lho Mbak, mulane sing ngrebab langsung nganggo kacamata. Berarti saya nek chemistry ya Mas. Nek chemistry ora ketang wira suarane pun dadak bagus. Ada chemistry tersendiri. Ngalor nyidul tepung gelang mongke Saebo bunga rasaku
lajengaken langgam klincucul sarengan Mbak Umi Habibah Fitzkar Buana berpacu dalam melodi monggo. Monggo Pak Nawin Bu badhe minggah panggung monggo. Pak Siswanto Kalibantang pripun Mbak? Napa Mas? Main iringane ya? Oh main banget. Main Aku banget. mainnya apa Mas? Apik. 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 Oh apik Apik. banget. Apik. Iya betul. Betul kan? Nyaman Mbok Mbak? Nyaman sekali nderek sekar Harus nyaman. buana. Saya itu pandai membuat wanita merasa nyaman. Oh berarti sama-sama mau Orang kayak maksudnya nyaman. anggaran asiden ya Pak penayakan melu ngenyong ya digawe nyaman. Dadi nyaman menyambut gawene kepenak lho, Mbak. Iya Kudu betul. nyaman berbeda cerita bukan. Iya. Kalau itu nggak boleh dibawa-bawa ke panggung. Maksudnya kan rekan kerja ya. Rekan kerja loh, Nek Pak. ning panggung ki sama-sama nyaman, Ya ini kan iya. penak. nek Aku kerja. dan kamu kan cuma teman. Iya, kita kan cuma teman. Nah, iya. Lanjut Mbak. Lah Kelinci ucul sampun dipunaturaken sing nyuwun Mbah Satiran Raska Mbak Nggih, dari Bekasi. oh nggih, Asline matur mbayang. nuwun Nggih, tariasipun. Dongaken Mbak Mugi-mugi Pak sinten? Satiran. Pak Satiran panjang yuswa, Amin. berkah barokah rezekine lumintu. Amin, amin, Amin. Anggaran anak wadon kaya ki ya Kang Togok. Sinden ta? Ya sinden. Suarane main, ngomongnya halus, ora sombong, ngapa-ngapa gelem. Maksudnya nembang apa-apa gelem, nembang apa-apa gelem. Oh. Apa-apa cantikan, pinter. Geleman. Apa? Geleman. Geleman dicop. Yo, oh. Ya mulane aku seneng ya gue. Mergo geleman. Iya. Oh iya. Geleman dicop maksudnya lho. Oh. Geleman Iya. dijo. Dilajengaken, Mbak.
Napa? Apa toh? Sesideman, Mbak. Oh iya. Dari Bapak Anis Kadus Sindro. Warsid. Tenang bae kono sing nyawer Kang panitia, Mbak. Oh iya, siap. Biasane nggih. Ngefan kali jenengan kok, Pak. Sinten? Panitia? Panitia sedaya kali warga masyarakat mriki, Pak. Oh, nggih. Jadi kerawan Mbak Umi itu seperti apa ya? Kerawan bidadari, kedatangan bidadari. Lah napa sami ngertos kula to Mas lak nggih mboten Dan to. nang YouTube sih, Mbok sih. Nang YouTube, Mbok. Oh. Media sosial, Mbok. Oh, nggih. Iya, ya alhamdulillah ya, Mbak. Nggih. Apa ngerti ngenjang enten sing ngersaken, sinten ngertos kok. Sing ngersaken. Ngersakaken. Ngersake apa, Mas? Ngersake aku. Lah nggih nanggap maksudnya ngejob lho, Mbak. Oh, ngejob. Iya. Mana ngersaken sampean nong-nyong bae gelem. Duh. Sampean iki mbok ngelingi, sampean ki arep rabi. Apa hubungannya karo arep rabi? Lah piye kok? Maksudnya gelem-gelem ngejob loh. Iya, rabi itu masalah beda itu. Lain cerita. Oh iya. Rabi itu nggo nang omah. Nek nang kene teman kerja. Oh iya, betul. Iya, sesideman, Mbak. Ya. Calungan ya. Ngerti calung? Yang ngerti Ngertos, mesti lah. Niku ngertos. Ramdan niku master Iya, mulane Mas Ramdan niku master calung lho, Mbak. Oh iya, betul. Iki nek ning kampus kan sak kelas karo aku, Mas. Iya. Sak angkatan ro aku. Iya. Iki sing paling pinter. Kan ning aku diisi Surakarta itu ada apa kuwi jenenge? Mata kuliah. Iya. Mata kuliah Karawitan Banyumas. San. Penyembasan Nggih. Dadi diajari Kang Ramdan. ora. Maksud dia Oh. mboten sing ngajari nggih dosen. Oh, dosen. Nggih. Pak sinten nggih Banyumas nggih Pak Pak Darno. Pak Darno. Terus ada Mas Guru. Mas Guru. Terus ada Biunge. Oh, nggih. Mbok pilih niki Mas Ramdan ngenjang nggih dadi dosen, Mbak. Amin. Yang nyong urung tau dolan Solo sih lah. Bareng wis gede urung tau dolan Solo. Aku ngerti wingi storymu ning Solo. Apa ku nang Ambal? Ya ae ning Sar Gede to. Kae nang Ambal, Mbak. Dadi nyong jane Kang Jogja ki nyong bali, nyong etok-etok nang Solo. Hah? Anu etok-etok. Ning Jogja ning Sarkem. Ush, Soalnya Sarkem siapa? nek ning Solo ning Buri RRI. Ora tau nyong Lokalisasi. Sarkem ya ora tau ngambak, Kali Tengah nyong ya ora tau ngambak. Pamane ngaring Buri RRI. Nek cara kene iki apa Mas? Ngendi Mas? Lah nyong arep ngomong lah, Riku. Nyong anu si bujang. Hah? Anu arep bojo lah. Jangan ngomong ae gue nyong anu tau ora. Ya ora ngono kan saka ceritane kanca-kanca mbok menawa. Oh nyong nek jere kae sing gambang karo sing demung kita carang kene Wanagria. Oh. Terus Tanah Lor, Batu Raden. Jeret tapi lu nyong tau urung tau, ora tau. Mok jarene. Jeret. Iya. Tapi sampean apal, Mbak? Ora. Lah miki ngendi kaya niku? Aku jare cacah Mas. Oh, Nek jare. ning Jogja ya nggone ya Sarkem. Nek ning Solo ning Buri RRI. Nek ning Bantul ya Anu apa sih, ning tempat apa? Parangkusumo. Tempat apa sih? Hiburan. Wisata ya? Wisata. Oh, wisata. Heeh. Yang orang ngerti nyong saking mengana lah. Ning kono komplit Mas, ning kono komplit. Komplit sosis bakar ya, Nak. Ono. Bakso bakar ya, Nak. Ono. Lah mengana nyong gawa sosisku apa kena? Nanti Ya. bakar nang mana? Piye? Ya ora iso ning kono wis paket. Oh, paket resto ya, Nak, Mbak. Apa Mas? Resto. Resto ono. Oh, kafe. Ono. Iya iya, yang esuk tak dolan ngana. Iya. Dolan ngana njaluk dikancani nang sampean ya. Ya aja. Ojo. Aja. Ya dolan mengaring Solo bae, Mbak. Ya. Belanja. Belanja, Mbak. Belanja apa? Belanja Mas? kebutuhan. Kebutuhan kayak iki sandangan lho. Oh. Blangkon. Heeh, jare. Garit. Blangkonku genah sesek angger nyawang sampean kok. Kok blangkon kok sesek ki terus nyapa nek gini. nyawang aku ki. Sesek montolane gedeni. Iki sih iki blangkon ki lho. Ana nang montolane. Oh iya. Nembang bae lah. Nembang.
Aku benci pikiranku. Mbak, sesi deman. Bawa Mas. Bawa. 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 Pokoknya kudu bawa. Wiwitane anderek sang peke priya bagus kang olah budaya. Pak Nawin, monggo Bu badhe minggah, Pak. Saking Jogja niki, Mbak. Oh nggih, monggo. Pak Nawin. Sawet menyang kutha gedhe. Yayine teng wingking kelir. Nopo Pak, sing mantap nopone Pak? Oh iya, Wonten apa? terima kasih. Masih semangat? Oh masih, ya Allah bapak-bapak. Nganti bubar nggih, Pak. Mangke nek nganti bubar kula aturi beto kondur sinden setunggal-setunggal. Ya ora ngono terusan. Padha Nek nganti bubar, pokoknya penontonnya nek nganti bubar, nek mirsani nganti bubar Iya. tak dongakne kathah rezekine. Amin. Sehat awake. Amin. Terus panjang yuswa. Amin. Neng nek bar iki apa iki? Korok togokan. Oh bar togokan kok kondur tak dongane tambah anake. Tambah anak. Oh, Loh, enek sing amin lho iki mau. wah berarti Bali neng kana arep memproduksi. Maksudnya Arab kulit rezeki lho, Mbak. Oh iya. Kan ada yang pedagang, ada Oh. yang petani, komplit. Benderot teruskan Bapak Haji Saifuddin saking Kalipoh lan Pak Goman Telagasari monggo. Kang saking wuger. Bapak Kades Telagasari mbok bilih ngersaken lagu monggo. Suara kurang pramana ning wasesa ngongrom angungrum marang bendara tiasu Apa, Pak? lesya pijer ngincangake alis terus tresno sesidemah. Mbak Umi, buka celuk tampani kendang jaipong irama lengger calungan, Mbak. Nggih. Nggih, monggo. Luwe becik
Kameramen penonton monggo kowe bocah senajan bocah Goman dari Telaga Sari Ngirawo, Mbak. Nggih. Sing enjang ajeng nanggap. Badhe nanggap tanggal Tanggal iya, pinten? Oktober. Oh. Tanggal 12. Oh nggih. Tanggal 12. Ya, mangga. Urip ana utang yen kowe tak tunggal malih Mbak niki ajeng enten sing duet kok Mbak. Nggih. Bapak Nawin dari Jogja Mbak. Oh, ngersaken Roro Jombrang murine badhe nyekar piyambak. Oh nggih. Tebih saking Jogja niki pengen mirsani jenengan Mbak. Monggo Pak Nawin. Monggo Pak. Mas Putra Wisandeni monggo. Minggah mriki Pak Nawin. Monggo Pak. Sugeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu Pak Nawin. Mbak Umi Hafifah ya. Nggih, Sangat terkenal. Sugeng dalu Pak. Nggih. Lan sugeng dalu sedaya pamirsa lan kru Sekar Buana. Nggih, monggo Pak. Pripun Pak? Ajeng belajar kali Mbak Umi. Aduh, belajar napa Pak? Nggih belajar napa mawon. Nyanyi. Nggih monggo belajar. Nggih. Monggo lagunipun Roro Jonggrang nggih Pak. Roro Jonggrang nggih. Siap. Monggo Mas Roro Jonggrang. Mangga Pak Kades Merben Purwanegara dan juga Pak Bau Oke Mas Putra Wisandeni dan sedaya mawon aturan pinah lenggah sekeco pirsani. Jonggrang kanjen goyang tenang. Yang aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah berat ngomongi kula kowe dadi wanita boyongan Jangan kowe aja malungkung langit aku turun rampung
yen Bandung lanange jagat putraku panggih Prabu Damar Moyo aku tuwe aji sekti kondo Pak Kades Logosari ditunggu lagunipun. Rara Jonggrang manut tuntun Candhi Sewu iya Jonggrang anyuwun turut instrumen. Kage jampi saya Semaskar Buana. Oke. Rarararara. Rara Jonggrang kowe pancen Gumer. tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran wastandakno prajuritmu kana terang mula kowe dadi wanita boyongan Monggo, Pak. Delopan Bapak kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu panggih Prabu Damar Moyo aku duwe aji sekti Pandawaka manut asun pun darmo iya Jonggrang nyuwun Roro Jonggrang. nembah nuwun Mbak Umi Hafifah mugi Nggih. terus ngrembaka sekar Amin. buana lan Amin. Mbak Umi bisa mewujudkan untuk cita-citanya sebagai Amin. Pangestunipun, Pak. dosen. Baru Aturaken gunging panuwun Mbak Nawin. Alah jenengane nopo? Ngono ki. Matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun sanget. Terima kasih Pak, sehat selalu nggih. Aturaken gunging panuwun. Kadok-kadok ora gelem orang urung ditampani. Tapi ya rezeki kok. Iya. Ning ari lila iki kesuwun. Matur nuwun, Mbak. Nggih. Niki Roro Jonggrang sampun dipun pinangkani kula aturi panjenengan pinarak lenggah nggih. Oke. Nggih, Yon. Gentenan to? Gentenan, Kang.